lah dalan aglah neng tengah dalan gagah gede dhuwur crapan gumbalane melang-melang diadane lak tebok jembare pating granteng otot bebayune sawa panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aran Minggira Semar Palungwane iki bakal tak seret wandane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara ginjah pati tebak srampat hilang nyawamu wurahan ngaraning suret kong maguru kongsa tetaya bu Parpandriteng turak ngesti berkata ingkang boco layu sebet wata tidak layak to layak pono kawan kendelik liwat jebul ana sing saguh dadi bodikat ora pangkling ketek tuwek keklek kempong pira jambul wanen Hanuman biyen dasar para nyata kowe Bambang Haswasuta Utama ya yen kena ginawe becik kowe aja melu celeng boloten kebolatengen kowe nyingkira bakal bubarke Semar anggene mbangun kayangan delangat-delangat patemucap wis dadi sumpah Anoman aja ngomong dapure para sata Kurawa Dewa Mudun Hogaman Gedhek bakal murungake Kyai Semar anggene mbangun kayangan musuhe Anoman rawe-rawe rantas malang-malang butuh babu babar bobo mangkahan broso sesumbar lindu kasara bumi konding kumaluduk kunturga atto si keparat murang toto yoto Ya
Segala maju
mudar derajat apa hukum kodo sikar sirahku Bagaimana? Maksud digondeli kan? Loh, wah, weh. Oh, loh, wah. Bener, orang kayu tandingmu. Ho! Loh, Dian. Loh, Marmo tanding.
Edian dagelan elek metu, dagelan ndasmu pecahi. Preman dong bantengi Bagong. Menang karo aku sembahi deri-deran. Lan nyawamu ing kene dalan patimu. Modar kowe. Modar kowe. Wedan. Modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar kowe. Modar aku. Ayo. Hah? Hop, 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 hop. Hurra. Hut. Ya. Ya. Hai. Hurra. Hai. Hurra. Tenono, sesuk ora tak dungi amplop kowe. Hop, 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 hop. Awas ya. Wah. Wah. Ketiban girku. Hilang nyawamu. Bukan sulap, bukan sihir. No. Oh. Maju. Ramode, lepas kendali. Bukan sulap, bukan sihir. Hilang. Goblok ora. Ayo Ndi, maju nih. Wah. Jodrota musuhe gir. Sanake. Oh. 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 Hai. Hai. Wait. Yes. Wah. Ini kok carane ngangge akal, ngangge pikiran. Wah. Arang keranjang dateng kowe. Oh. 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 Ini padha karo senam. Iya, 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 ora, iya, ora. Bali. Hep. Bali. Apa mbok anggap aku tampil pisane mau limbuan karo gara-gara? Bareng kabul kok dijarak. Hep. Bali. Pinter men kowe, Dang. Ing atas intraca bola kaya ngono makon bali ya bali, makon huk ya huk, mergo huk. Bali. Ajari kaya kowe aku meguru karo kowe ya gelem nek ampuhe kaya ngono. Jer Basuki mawa beya lakone Panjaka kudu nganggo dhuwit. Pira anggarane aku manut?
Waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200 tak ajari kaya ngono kuwi. Oke, 150 ya. 200 mahar ra kena dinyang. 120. Malah saya mudun kaya ngono. Ya. Wah, karo dulur hitungane ra umum. Pira? 200. Ya. Sawerane Pak Lurah mau ya. Ikhlas lahir batin. Mundur. Sawangan. Ingkang pisanan megeng napas ngedruk bumi ping 3. Pincange ngedruk bumi. Pengen iso apa ora? Pengen. Maca rapal. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa yen lair dadi satriya utama. Hop! Bali. Pergi. Ngono akeh tunggale. Ngedruk bumi to? Ya. Ping 3 nyuk, 3. Pancasila 5. Irane hubungane karo dasar negara Indonesia. Ping 3. Oke. Baru kuwi piye? Bapak lunga tapa simpah matang tuwa celane saka. Mbok sing ikhlas ning ngajari. Bapak lunga. Tapa. Simpah idoni lho ora. Angetokne dhuwit 200 lho. Bapak lunga tapa simbok mateng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Oke. Durna sarar ngajari kowe guru ra gampang nesu guru jeneng kleru rapang ngene ya ditulis ora entuk. Bapak lunga tapa simbok mateng tuwa dadi utama. Budi utama. Satriya utama nyok. Ya rek. Bapak lunga tapa simbok ditengi wong. Simbok meteng tuwa, pertanyaane metenge karo sapa? Wong bapak lunga tapa iso metengi sing ngetengi sapa? Iki rapal aja dibantah. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa, lambang karo sapa? Kalih-kalih. Aja nesu guyon. Engkari iso wengi iki lho, Bar ki ngenteni sak ngarep ngono lho, ora ngono. Oke. Siap-siap. Guyon rek. Apa lunga tapa sing mbok meteng tuwa, sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Reng iki piye, Reng? Ya mbuh ngono. Hop. Baleke. Kuwi balekno, bali ngono lho. Bali nang endi? Neng kandange swang-swang. Bali kowe muni bali dhek bali. Oke, terima kasih sayangku. Saeger kaya ngono mayar bianget kaya ngono. Bumi nyuk iso cengele kakang iki lho. Bumi. Oh iya. Oke, bapak lunga tapa simbok meteng tuwa saya lahir dadi satriya utama. Hop. Bali. Oke. Jangan lho ya. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa aja ngale. Saya lahir dadi satriya utama. Oh. Maju sedikit. Oke, baby. Maju sedikit. Iya, menunduk. Iya, nyamplok ndase gareng. Rasakno. Gur ngelmu bakal lunga tapa 200 lho. Karo dulur hitungan. Sedangayuk gekono sira ramandaya pati ana yaksa bung sang Rama namane wil kata sini
Anoman. Oh. Suwi aku ora krungu guyumu ngono. Angel man. Kowe menang karo Swatama Kartomarma Suratayu Jayadrata monggo ning sawangene. Iki Senopati Agung negara Ngastina Satriya Banjarjuna Dursasana. Kowe wani karo aku ngibarate sulung mlebu geni, kutuk marani sunduk, ula marani gepuk. Rasah kakean sumbar yen nyata satriya perwira kowe iso nyekel aku ngono wae, aku nyembah dlamaamu. Piye? Kowe iso nyekel Anoman, aku nyembah dlamaamu. Oh, lah mbok iya sepira banggane. Nyekel kethek siji nek. Kira ing kene ngono. Alon-alon dhisik kudu telaten. Telaten ini pancen angel tenan. Yo ngono. Wis ben sik kudu sabar. Nyekel Anoman iku kudu sabar. Siji nyekel Anoman, loro nyekel sinden kudu sabar. Angger bendina dikirimi pulsa wis lak ya kenek dhewe. Wi hu ha het iya kono lho ha iya ora apa-apa angger ngejim diterne lak ya gelem dhewe. Perang aja omong ae. Perang omong ae. Lah aku lek ora omong ngono kuwi biasane diluke wis bar. Mula yo kudu omong ngono kuwi. Wah, menek. Yo ngono. Yo hat yo. Lo at wet lo ha het lo wes. Asayo. Mawut kang katrajang ing Bahana Wadya sangkep kaprabon prang kang Abramarkata ora patut babar pisan para sata Kurawa ngrembyah kakean cacah ngreda kakean jiwa kapengkok ing Pancabaya bayane do mlenjani tinimbang kuwirangan lan akeh nuwuhake pangorbanan. Ayo bali ning Ngastina dadi atur nang ngarsane anak Prabu Duryudana. Ngambang ta ngoro Selamat yang enak
Gusti dudu sunare Surya Candra Darumyang Kartika nanging gumelaring kahiwangan Suralaya ya njong giri kailasa. Sumunar mawa teja ing mapan wonten ing pendhapa Bale Marcukunda manik lenggah agung wibawan nenggih tetungguling para Jawata Sanghyang para guru ya Sanghyang Girinata ya Risang Pasopati gadhep dening pamituwaning dewa Jawata ing sunduk pangdalu Sanghyang Narada miwah Jawata ing kahiwangan Salendra Bawana Bathara Indra ya Surapati. Dereng ngantos Sang Girinata medhar pangandika kedadak ebah para Durandara katungka praptane widodari panggoda pangrencana saking kahiwangan Dandang Mangure nenggih Sang Bathari Durga ya Sang Bathari Permuni. Mangkono kawijil kang pangandika mecah dumateng sepine kang swasana saking kehing tarang rono lan sugiri marata tanpa sela marata tanpa sela para sidang sekaring bawana langgeng ndak waspadakake iki widodari ing Dandang Mangure Bathari Durga ingkang sowan ning Bale Marcukunda manik kahiwangan Suralaya maragake diprayogakne anggenmu sowan Permuni. Mun inggih kulon Sanghyang Jagat Prati ingkang pangraos mboten kirang sekeca anggen kula ngabyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjo sandhap cenila paduka sang adi bukulun. Ya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa. Maragake Wedarna ana wigati apa sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuni ngimbul wigati. Menawi nggih pukulun nyektosipun waleh-waleh menapa? Saderengipun kula nyuwun gunggih samudra pangaksami dening kula sowan tanpa piniji nilar ing tata krami. Dening kang angka kalih pukulun nyektosipun kula badhe matur wonten ngarsa paduka magepokan kalian menungso sing wis kakean umur, menungso sing kakean tingkah, menungso ingkang kakean polah. Mboten wonten sanes kejawi namung lurah wonten ing Karang Kadempel nenggihipun Semar Badranaya. Sampun marambah makaping-kaping tansah ngridu dumateng raos kula lan anak-anak kula para Baju Barat ingkang mapan wonten ing kahiwangan Dandang Mangure. Dinten samangke Semar menika mapan wonten ing pucuking Gunung Tidar ngedekaken padepokan sunmunipun badhe ambangun kayangan. Patrapipun Badranaya anggenipun bangun kayangan menika sami kemawon ngembari dumateng pangwaos paduka Sang Adi Bukulun Sanghyang Jagatnata. Cetha lamun Semar menika badhe mireng kampuh jingga kejawi saking menika. Semar menika rinten dalu tansah nindakaken puji dikir ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu ngagungaken asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang ndadosaken anak-anak kula para jin setan priprayangan menika sami sambat mboten kiyat karana badanipun sami kepanasen kamlagar dening dahana murub. Pramila saking menika sinten malinge badhe kula sambat sebuti sampun cetha ngeglo tanpa warna Semar menika badhe wani kalian panguwasaning dewa ketitimbang kayangan keng menapa paduka ingkang dipun ogreh-ogreh kawibawanipun nama kendelan kemawon to pukulun mangan jara kuning angin gugur agraning ngaraka kura kurnitorek kiri-kiri ora bumi prakempita padula mangamba ambak
udan treswolan lesus berkenjang pak pong Warudaya nun sewadi pramesti mboten kok nama kula menika lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaruwus bab menika kedadipun penggalih kanthi wening raos pangraos dipun etang ngantos genep dipun saring ngantos lembut sampun ngantos grusa-grusu ndak keseluruh wonten dalan ingkang kleru mesinipun Adi Guru sampun pirsa sanggit rungsit tumrapipun Kyai Semar Badranaya mesti wonten bab ingkang sinandi anggenipun bangun kayangan. Mila supados mboten seling surut prayogi monggo kula dherekaken tindak wonten ing Gunung Tidar nanjehaken bab menika dhumateng Kyai Semar Badranaya sampun ngantos niki mangke malah dadi rame dadi geger malah dewa-dewi ingkang badhe kewirangan. Ingkang sampun-sampun Semar anggenipun bangun kayangan menika mboten bangun secara wadak ning ngambangun satata batin dandane dhumateng budi pekerti tindak tanduk munamuni ingkang hanjep dhumateng becik tumindak lan api ing kelakuan. Mila bab menika kedadipun penggalih lho Di. Kakang Narada punapi Di. Sampun cetha pratela bilih Semar Badranaya menika badhe ngendhih panguwaos ulun kanthi reka-reka ambangun kayangan. Mila sampun satrepipun kedah nampi pidana saking tetungguling Jawata. Sampun gampil matrapaken pidana. Nadyan kados pundi kemawon menika ingkang raka. Menika ingkang raka ing sampun lila legawa palenggan wonten Kahyangan Suralaya dipun paringaken dhumateng Adi Guru. Kakang Semar mung trima dadi pamong mung trima dadi batur dadi Panakawan. Parandenika badhe paduka siksa paduka pidana menapa boten lepat. Pangwastunggal wonten Suralaya menika wonten asta ulun Kakang Narada. Mila sinten kemawon ingkang badha dawuh ulun saged ninggalaken Kahyangan Suralaya. Lah apa ta? Anggere bantah dredah udu panemu usul pamanggih yen ora cocok karo karepe entek-entekane ya dilereni entek-entekane arep dipecat. Nggih matur nuwun. Mboten sah dipecat, sasi ngarep kula niki leren terus. Pun tinimbang wonten mriki hawane panas, hawane sumo kasempyok, kamurkan lan ugi kanistanipun para dewa daya-daya kula Narada nyuwun pamit. Ning kula percaya karma pala menika tetep wonten. Sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur nyilih bakal balekake ndandake bakal ngunduh. Yen nganti wonten bebendune Hyang Agung tunggak waru Narada ora melu-melu. Aku kok dadi pimpinan kudu tegas. Jenengan kudu duwe kawibawan aja gampang disetir kali naminipun Narada. Dewa-dewa ing cakrak-cakrak bagus-bagus pirang-pirang. Mbak cakrak ning keracake ora betah melek. Ning kajengipun. Penilak bagus, penilak sae. Timbang Narada kempong per jambul wanen. Ora nek dewa liyane, dewa dapure kaya cerek bingu kemawon. Mren jenengan singkiraken kula menika seneng kula bombong. Ora nek gunane blonjo Narada ngurmati Narada. Babar pisan ora ono pedaya apa-apa. Cangkemmu muni apa? Apa rumangsamu aku wis ado? Aku lagi pergi tekan masjid kono kuwi. Kowe iki ngelok-ngelokne aku dewa sing pikun, dewa kaya ceret, apa raimu mbejaji? Kowe lho, kowe ket lair nganti saiki mbok dandan ayu kaya apa? Mbok lurah-lurah do gandrune asine iki merongos kaya ngono kuwi. Ora ngilu karo githoke kaya ayu-ayu kok. Dapure kaya begenggek ngendel-ngendelke. Ya ampun. Aduh kok menika kados pundi kula dipun lakaken begenten. Kok mboten ngewangi kula, mboten bantu kula, mboten ngayomi dhumateng kula. Kebangetan menika Narada, kebangetan lho. Kula dipun padhaken selikur. Lah nyatane kowe nglakoni ngono apa ora Durga? Tobat. Nggih. Ning riyen niki lak singen, Sampeyan kula sampun mertobat karena
papan-papan ingkang kangge pelanyan menika sampun dipun tutup wiwit taun 2014. Kula sampun mertobat. Aja pundi Bu kula? Ulun pribadi sing bakal ngadili Semar Bandranaya. Matur nuwun. Dewa Sukata marang Kang Orang Edane arum-arum Kamu ngawiyas naronto masalan Sawakta kukongo mulai berrasa goncang anjing langit kelap katon werkin canging alis risang maweh gandrung sabarang katuluker moyak mayik saking tias balewur lumaresang kandrung Duk arisu mitra sanaya parandrek kabeh sining wono kalilan ingkang putring tunggul Malaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu. Kula ingkang putra pun Jaramaya cumadung dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga. Anakku Prabu Dewasrani apa dene Jaramaya. Nadyan to anggen kunjuk rasa matur kelawan tetungguling para Jawata wong tuamu ya pisang yang jagat pratingkah supaya midana Semar Badranaya. Wis disaguwining lamun ana bobol borote ana ketleyek ing lelakon kapengkok ing Pancabaya. Ndak pundhut kanthi banget Dewasrani Jaramaya aja mangku tangan. Lha nggih kaparingipun kados pundi? Nadyan to sambung ober colok lintang rambatan pundak. Ripalungguhan iki ayo budal marang Gunung Tidal. Yen pancen Bathara Guwa Raka sembadan mbubarake Semarang ngene mbangun kayangan prayoga Gunung Tidal dipiuki batang sayuta ya nggih. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Kandya kala Pandhawa biya gumulung mangung siring tata Kurawa kambah kungkis rukatitik katut merut larut para ratu ana satriya bagus sing mung dingguk nyawang karo wewayangane dhewe ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna ya dasar para nyata kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Diwasrani ya kowe aja dadi pepalang aja dadi sandungane laku anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar apa sing nduk karepaku satrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun to nantang perkara karo para dewa Suralaya mula kudu dilereni yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar blangat-blangat paton utak kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka wah tublas yen pancen ora kena ginawi becik maju para ngarsa nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan candak saut abor mustakamu
kiri-kiri kenyoler praboto abang kamlagar mangwuhing mungso paminto lawan hangrulir sing onabdo kadyayun nubroko ladala maglah neng tengah dalan gagah gede dhuwur crapan gumbalane melang-melang diadani sak tebok jembare pating granteng otot bebayune sawa Panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aran Minggira Semar Palungwane iki bakal tak seret wandane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara gincah pati tebak srampat ilang nyawamu
Indra sepira kadegdayane Dewa Srani kelawan Jarawaya. Ingkang kula jagaaken kantun paduka pukulan Bathara Guru. Pangono rangan dewa jroning pasarean den prayitna semurire eka bali Tiyone doyoni ereng-erenging Gunung Tidar wonten wisma alit-alit ingkang jajar-jajar sinerat mawi diyan ingkang maken kancar-kancar nenggih sinebut ing kono warung Arundalu. Hanenggih papane para wanita tuna susila ing samya nyambut damel kanthi anyadi dumateng sariranira ngladeni dumateng para priya ingkang ngumbar dumateng birahi mangkono tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya sigra mrepeki paring pitutur piwulang sarta pepenget dumateng para-para ingkang nyemplung wonten ing juranging kanistan mrih purun ngambah dalan rahayu eling dumateng Purwadaksina. Matangi jroning pasarean
Thank you.